Oh, dadi pundhane niki jane asline Bancar sian, Gong. Bancar. Nek rogone kan kuwi. Mane. Oh, nggih. Nggih. Dados ira-irane sian ngoten. Jane mriki niku sian Bancar. Bancar iki cakluk lho. Nggih. Bancar. Nggih. Anu iki omong. Bisa niki jenenge alam di ditutur. Oh, ngoten. Nggih. Ya aku. Nggih. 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 Dados sejatine mriki sian Bancar nggih, Gong. Dados asline pundhane Bancar mriki. Lah lek pundhane pundi asline? Pundhane pundi? Nggih. Oh, pundi tengah. Nggih. Soale kula mireng-mireng ya. Ono kuwi saiki sing resik-resike ya non sewu. Waduh, ngoten. Nggih, Kek. Badhe. Nyuwun pirsa pundhane Mbah Mlalung yang babat lingkungan Lada Kidul Mlalung niku. Etanori niku Mbah Brengon. Leres. Nggih. Oh, nggih. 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 Ya, alhamdulillah. Dados lerese ingkang pundi, Gong, sing sareane Mbah Mlalung niku? Oh, ngoten. Sing enten bojo ditaleni mori abrit mau. Duka. Bojo sing Kidul, sing kidul. Nggih, sing kidul, Sing teng kidul. gedhonge. Nggih, teng gedhong sing kidul. Sing oh, ngoten. Nggih. Nggih, dados tiga niku sekecane atur nggih Mbah Mlalung mriku niku. Nggih, duka kerabate napa putra wayahe niku. Nggih. Wis pokoke keluargane kok nggih. Nggih. Intine sing teng gedhong niku keluarganipun ngoten mawon. Nggih. Kuwi anu Nggih sak kandang. Nggih. Lak lerese menurut jenengan ingkang kidul napa ingkang lèr? Kidul kuwi yo anu batu wae. Kidul loro. Nggih. Sing kidul Jawi gedhong niku. Cilik-cilik iki. Nggih. Oh, ngoten. Tapi lek sing teng lebet gedhong enten 3. Iya. Nggih. Nggih, niate kan nggih ndedongaaken to, Bang. Apik ae kowe dadi kok nyapu. Lah nggih. Ora kok aku. Nggih. Aku kowe yo kon piye tak wae. Nggih. Ora kok iki kok bono gedhe. Gedhe mah. Nggih. Sengko ra ya. Nggih. Lembe. Wah. Nggih. Ya, alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, pondok. Nggih. Monggo dek dek asrep. Kanjeng. Awakmu pengen kaya wong-wong ngoten apik. Nggih. Mas. Ora ngomah. Lah yo jang omah kono lho. Pondok diparani arang kadine omah kono lho. Ayo. Mriki sian Bancar nggih, Gong. Dados asline pundhane Bancar mriki. Lah lek pundhane pundi asline? Pundhane pundi? Nggih. Oh, pundi tengah. Nggih. Soale kula mireng-mireng ya. Ono kuwi saiki sing resik-resike ya non sewu. Ngoten. Nggih, Kek. Badhe. Nyuwun pirsa
undene Mbah Blalung yang babat lingkungan Lodo Kidul Blalung niku. Etanori niku Mbah Bengon. Leres. Nggih. Nggih. Oh, nggih. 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 Ya, alhamdulillah.